ta Mas. Lho mikir teko kene apa ya krungu lho kok iso. Angge niki katuran wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anje wilujeng siang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angge Baladewa wonten dalemipun Panjenipun lek to panjak. Lek to panjak nggih. Alah kulino to gober ngono lho Mas, pokoke nek ning kono-kono. Jenenge wong iku wakeh mbuh Mas. Sik to. Piye Nek lho? awakmu Mas Tani lek to gober, nek Mbak Sinta mang lek to sapa? Lek to keong. Lek to keong. Lah mang Mbak Titin to sapa? To sapa kowe? Jenenge kok marik-marik iki lho wong siji kok jenenge pirang-pirang. Tapi alhamdulillah Mbak Devi yen to dipun pirsani cahyanipun pasuryane panjenipun lek to menika nggih katon bingah katon seneng banget. Nggih bingah alhamdulillah putrinipun sampun kawisuda. Nggih kawisuda Mas nggih. Mugi-mugi kunjuk saking ngarsanipun Mbak Kari Wulandari sekalian Mas Mbak Aris. Wulan kalih Mas Aris. Mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Insyaallah. Enggal-enggal diaturi momongan ingkang saleh lan salehan. Betul sekali. Pokoknya ndang meteng aja pegatan ngono wae. Cocok tenan cocok. Satset ngono lho ndang jogging ngono kok. Untuk sementara peraturan pemerintah kita tinggalkan yang kemarin ada 3M. Apa iku Mas? Menjaga jarak, memakai masker dan juga menjaga kebersihan. Ku bengi nek bari ngene Mbak. Nek baru catatan nggak perlu sampean sama Mas Aris jaga jarak. Engko ndak randang dadi putu. Lah ya jaga jarak terus metenge sok apa no. Makane kuwi aja jaga jarak nek perlu ngesuk gak apa-apa kuwi wis wekmu dhewe. Hak milik. Cara wong tempat montor wis di SIM ya Mas. Wis duwe SIM. Ditumpaki kapan ae oleh. Surat izin menumpaki. Mengemudi lho Mas gak usah. Lah mosok manten ndak arti kumudi no iki kok isya. Nggih Mas, niki wonten permintaan dipun aturi nggih Mas. Kata sangat Mbak, satunggal doko nyawiji dipilih yang mana dulu monggo. Ya dari Bidadari Cinta. Masuk. Ini mungkin Mas Aris kalian Mbak Wulan mau nyanyi ke atas panggung sini monggo. Ya Mbak menawa ngantene biasanya yo nyanyi lho. Monggo Mbak Papa Mbak yuk. Alah sok-sok isin no. Kepada Allah. Kayaknya pantes kowe kok Mas. Bentone to. Iya bentone. Cetok kuwi. Monggo penaturaken satunggal tembang merupakan atur pamundutan saking Mbak Wulan sekalian Mas Aris wonten Bidadari Cinta. Lah iki mangke kok nggo penyanyi tambah udan lho Mas. Lah ngono sinden-sinden menik-menik lah kene kok wewe dhewe lho. Ya ora apa-apa to. Pancen gawane kathok kok, Dik. Hah? Kotak lho kok. Kawan kotak iya. Engkau tuh
permintaan dari Mbak Mantan ya Mas, sudah dikasih ada Permintaan bidadari dari Mbak cinta. Wulan